Cuacanya panas tapi kok Gerimis. gerimis ngene ya. Alah, paling yo delok sithik terang wae, Mas. Akeh tenan ta ora sayure kayak gini kono. Akeh ning kono, Mas. Soale tempatnya iku koyo lembab ngono. Dadi iki pemene musim gerimis-gerimis ne padha metu tuwa kabeh. Moga-moga kok ya nemok jamur tah apa ngono ya ning kono. Muga-muga. Panggo iki sehat to le. Ngarep kuwi lho, Mas. Delok ongkos berarti tok iki. Iya, Dok. Lagi bolo. Tempat kanggo menuju rono iku liwat-liwat ngene iki. Kebun tales. Delok iki lho, kebun iki Akeh lho. yo. Wombo bolo yo lho. Lah ayo selak udan deres kok. Lah iki lho, Mas, awake dhewe Wah, tekan iki lokasi. Ning pakis-pakis iki ya. Iya. Wah, akeh yo. Assalamualaikum bulan Mas, piye kabare sampean? Moga-moga dina iki kabare sampean apik, sehat. Tapi nek ora sehat, moga-moga sampean ndang Waras. Terus ndutang ndang lunas. Bulan Mas, dina iki ayo ramban sayur apa jenenge bolo? Pakis liar. Oh iya, sayap sampean. Sayap lima pitik ae soalnya ning omah wadangan akeh. Ayo ramban pakis liar. Lah iki lho bolon tuh panggone tuh sebatas mata memandang tuh. Wah, akeh, Bol. Wah, kestok isine bolo yo tuh. Wah, amban iki mungkin pirang hektar ya ambane tuh. Wes langsung ae, ayo dirambani sing nom-nom ayo mengambil secukupnya wae ya bolo ya. Wah, ketenan kok iku iki. Nah, iki udah sampean iki lho. Kau bedi koyo ngene. Wah, akeh tenan. Iki awak dhewe njupuk sing nom-nom wae, Mas. Ben luwih nyus ngono nek di Brebes e. Lah iya. Wah, akeh ya. Wah, akeh aku tak golek rono maneh. Nah, aku tak golek maro-marono. Ki wah akeh ngene. Wah, iki kau gede ngene. Wah, iki nom-nom e. Wedi bolon doyo. Lah iki bolon doyo. Lah gede iki. Mus-mus lho iki nek dipangan iki. Lah iki neh. Nah, koyo ngene iki. Wah, akeh. Semakin menteng semakin weteng iki bolon tuh. Wek iki karonan pakis. Bukur-bukur ya. Oh, yo nduk ta yo. Kok wetele koyo ngene. Di pinggir-pinggir kali ku gak setinggi iki kok. Nah, ya piye kok wetele ngene ya bolon yo. Minyak-minyak awake dhewe. Tapi tuwek kabeh kok kene daerah kene. Oleh sepiro sampean? Aku lek sakmene. Nggih, delok. Lah kok sampean ndek-ndek ngono lem endi le? Iya mergo nek dawa-dawa kan mengko berlendir dadi sing dawa kuwi tetep dibuang. Oh, Koyo sampean iki koyo mengko niki. dibuang, heeh. Oh, berarti iki kedawan bolon to. Oleh njuk kedawan Kok ini berarti- betul. pucuke wae. Berarti marahi lendir to iki. Iya berlendir. Oke, engko berarti diputiki neh iki bolon ya. Wis ayo lanjut golek. Lanjut golek mrene ya, Mas. Mau menjero. Iya. Ya Allah. Mangan ngene, ora nggawa bendo iki mangkok marah. Iya. Kayak kuat tele. Bendone kayak cer bolo gak nggawa iki. Dadine blas ra iso gawe dalan iki yo. Koyo Rungget tenanan kene yo. Iya, dalane lho. Tapi ngene yo blas ra nek jamur kok yo. Iya yo. Kan yo jam musim ya, Mas. Wis pokok ndayo golek maneh terus ndayo di eksekusi. Nom iki to. Nom iki. Lho bolo wis oleh sakmene. Nah, Ono aku wis sepiro? sakmene. Wis. Iki cukup iki yo. Cukup. Langsung ae ayo dimasak. Ayo metu iki bolo. Nyamuke wakeh kene-kene.
Tundi iki. Dalanan iku yo minyak-minyak bar. Entahlah. Wih. Pas masih lunyu. Iki bola wis oleh. Awak dhewe iki wis dalan neh. Langsung ae ayo golek tempat sing kanggo masak. Sing rontok padang ngono ya bola ya. Kayaknya nggak dieksekusi. Nah, Terus gerusak-gerusuk ning jero. Apa hutan pakis yo? Terus pemain lunyu. lanjut Mas, golek panggone ndi iki? Wis nek kene iki lho. Iki wis aman padang. Ning kene iki. Gasek ya. Gasek kok iki kok. Terus nek kene ayo dipasak nek kene. Oke. Oke, Bolo. Ikuti terus keseruane iki ape masak pakis kaya apa, rasane enake kaya apa. Pokoknya tetep ning Mas Channel. Mas Channel Goblos. Bolo ayo mek godhong jati sik dinggo telasar ning ngisor ben ora lemah tok kok ya. Dinggo telasar. Wis oleh cukup. Langsung aja ayo tinggal eksekusi. Oke, bola wis dadi, langsung ayo dimasak. Oke. Nah oke Bolo, iki kabeh tak siapno. Iki ana pakis mau sing dijupuk ade ning kono. Terus iki bumbu-bumbunane. Ana berambang, bawang, tomat, lombok karo iki penyedap, iki micin, mbek uyah. Nah, Oke, mau ngono tok, bumbune iku tok. iya iki tok. Oke, bumbune Sesimpel simpel iku ya. Langsung ae ndang ayo diputiki iku bola ya. Iya, ayo. Iki piye iki? Saman kan sing wis biasa masak pakis iki. Iki terus si putih neh ngono to. Sing kok ngene iki lho batang-batange. Heeh. Tik putiki. Dadi kok njupuk sing ana daun-daune. Berarti kayak ngene to. Heeh. Iki dindire sing ngene iki mesti berlendir iki bola to ya. Kayak ana iki Kok ngene berlendir. iki lho, gowedi itu lho. Iki sono lendir lho maksud lho. Oh iya ya. Nanti tik. Nah iki yo gowedi iki kan. Wite to. Berarti ngene iki gak usah delokno bola. Gak usah, soalnya berlendir kok malah Dienteli godhong-godhonge tok. Wis bar ya, wis rampung. langsung umbah. Aku ae sik ngumbah. Sampeyan sik ngerajangi bumbu-bumbune ya. Oke. Tak umbah sik bola iki. Nah, pertama Bolo, awak dhewe yang ngerajang bawang karo brambange. Nah, saiki berambange Bolo. Berambang terakhir. Mari ngono ngrajang lombok ae. Lombok. Lomboknya gak usah cilik-cilik Bolo, nyamping-nyamping ini gak wis. Mergo iki wis bak tak delendek wadah kene. Singkreno. Saiki ngirisi tomate. Diiris dadi loro. Nah, dadi loro terus diiris dadi papat ngene Bolo. Terus karek ngiris ngene, cilik-cilik lho. Terus diteleh maneh. Siji maneh Bolo. Koyo ngene.
Apa masak bolo, tapi orang gowo sotel, orang gowo sotel, orang gowo sendok, orang gowo apa. Wes, mergo darurat, ayo gawe sotel teko kayu. Wes, ayo golek kayu iki. Ayo. Sik. Nah, Berburu kayu nih, yes, mbok. kok iso ya di kelalen mau lho. Orang gowo sotel, orang gowo erok-erok, orang gowo sendok. Lah kok ono aku. Lah iki bolo. Nemok kayu. Nah, untuk ini ngalasku ya ono kayu. Ayo gawe sotel iki. Teko kayu iki. Sak dadi-dadine. Mergo darurat. Ya apa carane gawe, Mas? Nah, wis ngene lak ya wis. Ora usah apik-apikan. Sik penting kena nggo masak bolo. Nah. Ngene lak wis le. Sik penting kena nggo cutik. Nek ngudeg ya. Nah, kena ngudeg. Lah piye wong lali kok. Lali ora eling. Wis dirapekno sik. Disisiki bolo ya. Ben ketok resik. Nah, kayak ngene. Wis dadi iki sing jenenge cutik kayu alias sotel. Wis ayo dienggo masak iki bolo. Wis kena iki nggo masak iki. Darurat soalnya. Oke. Langsung aja bolo, kompornya nyala iki, Mang. Wis nyala, Bos. Kompornya nyala, langsung aja disorno. Sorno. Secukupnya Pak ya jual kakek. Wis sak menok wis. Wis panas iku bolo minyake, langsung aja sorno. Iya. Sing pisanan sing dicemplungno iku bawang karo brambange, Bos. Wah, bener seger ya langsung. Wah, saya bawang berambang ambune. Terus nganggo iki Mas kayak dhewe. Diublak-ublak. Ublak-ublak, utek-utek. Nah, diutek-utek ya kan. Harum ya. Ambune seger. Iki. Chef Rudi. Pokoknya sak ono iki. Wis langsung aja templung lagi, Gus. Mateng lagi bawang berambang. Nah, Wap deh. Terus utek-utek. Ambune dah, tewok kere. Langsung aja boleh ya. Tak lebokne. Uyahe dilebokno. Terus iki micine sorno mesan terus diudek terus sampai matang. Seger ya ampun. seger tenan iki. Wes mateng. Wis mateng iki. Lah mateng langsung selanjutnya apa? Digoro apa kise? Pakise. Ini bola pakis. Nah, langsung wae kuwabe. Segur kan. Ono ya cemplungno ngono. Iya, utek-utek. Utek-utek. Campur-campur. Ini wae bola diubah-ubah sampai layu. Engko nek wis layu langsung ditambahi banyu. Oh, cek banyu. Saiki Iya, nyemak-nyemak ngono ya. iya nyemat. Ngene wis. Ya. Nah, Wis alum iki. wis talem. Tak sori banyu ya. Heeh. Nah, iki bola tak sorane banyu. Cukup samene? Cukup. Wis sakmono ae. Nah. Enak iki katane. Lah iki bolo. Lah iki penampakane ya. Gak duduk-duduk lah iku. Terus wis Delok. subruk-subruk ngono. Delok ngas iku mateng. Tapi ayo dicipi sik. Wis asin apa urung ya? Apa kasinan? Soale lah ya, nek kasinan ya wis bar. Wis dicipi sik bolo. Ayo dicipi. Dudu ae le. Ya ampun, dia apa iki nek nyiduk rek. Ayo, sik. Wis njajal bolo tak. Jamoni. Sebul. Ayo. Tekene tangan. Tipane ya. Kurang asin. Kurang asin. Nah, ditambahi iki Mas. Tambahi. Lah nek kurang asin ditambahi iki lho bolo. Penyedap.
Warnanya apik yo. Iya, Bro. Campur-campur kabeh. Ono oranye, ijo. Delik cantik. Suwek sawangane. Ya jal. Tak udekan. Nah, ini bolo. Apa yang boleh suweger ini? Nah. Delok ngas iki mateng iki. Wis tigan ya. Tigan uap sik. Lah iki bolo wis mateng iki, Mas. Oke, mateng. Langsung aja pateni kompore. Nah, yuk mangan bareng-bareng. Wis bolo. Langsung ayo. Disor-sorno iki ning segone. Ya, swor. Sisa yo. Sitoke. Wah, enak sawangane yo. Pol, aromane yo ngene. Akeh le. Lah yo iku lho, sing ngelor iku lho. Kurang akeh iki. Nah. Sor wis siap, ready. Langsung ayo dinikmati. Kuas. Lah iki lho bolo wah, ketane siwedepe koyo ngene yo. Oseng pakis. nah, seger ngene. Wis langsung aja dipangan. Bar ijik bolo, terus koyo biasane. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung aja lah. Wah, enak ya. Iki bolo. Kok ini lho bolo? Piye? Wah, enak apel ya. Enak. Jas tenan Pak. Iki bolo tak pilihane lombok ya mbek tomate iki ya. Wah, enak iki mesti. Rekomen gak Mas? Enak tenan. Kanggo bolo-bolo ini Mas sing omah. Mungkin sing ape golek pakis. Rekomen banget pokokan. Kanggo bolo-bolo Mas omah, nek pengen masak pakis langsung ae. Langsung golek ning alas apa ning pinggir kali. Wakeh panggoke ning kono iku biasane. Terus dimasak koyo ngene mang. Wah, mantap tenan rasane. Jos. Wah, enak tenan ya. Mantep. Pokokan kanggo bolo-bolo Mas, matur nuwun sing ngerti video iki mulai awal sampai akhir. Tetep aja lali Like, comment, share, and subscribe. Dan video Mas channel luwih berkembang nih. Tetap sehat, tetap semangat, tetap ikuti terus video-video Mas channel. Mas channel Gopios. Mr. Fuzzy.